kumpulan Sinoman, RT, RW, desa ngono ora tau kumpul-kumpul ngono iki tangga-tanggamu ora tau kowe. Lagi wae kumpul dik wingi. Oh, nek kumpul-kumpul ngono ora enek cah sing nongkrong nak bengi ngono ora enek. Ono nang omahku. Oh, nongkrong ini omahmu malahan. Lah mbok cepak ya apa nak bengkel iku? Oh, mbok cepak ya apa? Ora tak cepaki duluru dhewe kok. Aku ora perlu nyepaki wis luru dhewe. Ya wes aku nak ning omahmu nak yone aku tak ra njaluk apa-apa tak bontot. Padha ae mau rampok iku. Bontot kok ora rampok ki apa ning bontot aku ora njaluk apa-apa banyu gak aku. Ya, ora apa-apa mara. Kali 3 cah. Mek tok kuwi mbok kaya apa kuwi? Kuwi tak apa perih. Lah ya mbok kaya apa kok putih-putih ning kono kuwi? Salep. Halap. Merah iki lho. Triple cah, golek kali 5 cah, golek kali 5, golek kali 5, golek kali 5 cah, golek kali 5, golek kali 5. Iki kali 3 ra ono sing isi. Mbok yo cuma nemen-nemen caca. Ora patek. Dong. Aja dikucek terus matane. Pereh mbak, anu ngeblur rasanya apa min ya aku. Iya kan, mangan wortel sing akeh ta. Wes sih jane wes tak loloh nih jane. Aku lagi kumpulan tonggoku lagi wingin tok wae. Oh, acara apa kok kumpul-kumpul? Amen nari aku. Karnaval. Nari. Oh, karnaval. Kowe dadi maskote ning ngarep ngono kae. Aku mau nang ngarep pol aku nek mburi pol ae aku isi. Oh, arep nyedek Agustus iki. Ora sih kayak perayaan desa ngene iku lho, ngerti ra? Oh, ya. Kowe macak apa? Kowe arep dadi kinjeng apa? Dadi pesawat. Ora aku mek nari-nari tok ae aku isin aku kok. Aslinya aku enggak mau soalnya aku kan pendatang sih. Oh, pendatang. Jadi menghargai ya. Lah aslimu prayo wong kono desa kono. Iya sak desa cuma kan dulune satu desa tapi beda RW gitu loh. Aja didelok ora didelok isin aku. Tak delok aku tak njaluk foto. Halo, Mbak Prila. Aku nak bawa ke wong 10 ngono. Rodok. Aku isin kok. Hah? Isin aku, gak sido melu aku ah. Udah wes, thank you ya, makasih. Ya.